coba golek kayu bakar ing alas. Gusti, aku wis nunggu nang kene suwe nanging ora ana oleh iwak sing tak olehi. Umpatku wis obah. Loh, kok welut cilik sisan? Sabar welut yo. Rezeki saka Gusti Allah. Alhamdulillah. Aku iki cocok karo sampean kan kok ya terus iwak tok iki naboti. Terus gak aja diatur ngomonge. Gak mungkin aku ngelamat sampean maneh. Aku ya wis ora tresno karo sampean. Wes ya aku tambah dhisik. Assalamualaikum. Salam. Wes aku tak golek kayu bakar dhisik. Duh, pegel dadi welut terus. Untung aja ana kawang sing iso nyametno aku. Enak iso leye-leye. Ya wis tak tur dhisik. Sapa sampean kok iso nang pawonku? Aku welut sing sampean pancing mau. Apa? Setengah jam lebih tambah pingsan. Akhirnya tangi, nanging tetep kabur. Sapa sampean? Aku kan wis ngomongin aku iki welut sing sampean pancing mau sing tak ae. Lah kok iso malah dadi wong? Aku dikutuk marang ibuku amarga aku ora tau nuruti apa sing dikarepake. Jeneng sampean sapa? Lah iku masalahe. Aku dhewe yo lali jenengku iki sapa. Kaya utekku kintir nang kali. Aneh. Ya apa lek sampean tak jenengi Titis? Titis. Apik yo kan, berarti jenengku saiki Titis. Dina selanjutnya, Lasmi ngerti yen ana cah ayu kang lagi nyapu ing halamane toko. Lasmi pun tindak menyang cah ayu. Assalamualaikum. Salam. Kowe iku sapa? Kowe sapa nek Kang Tombang? Lah kowe iki sapa? Pacare, mantane, bojone apa gebetane? Penting kan dijawab pertanyaan iki sing aja Lasmi. Lho yo penting aku iki bakal bojo Kang Tombang. Kowe iku sapa? Ana apa ta iki ribut-ribut nang ngarep omahe wong? Kang Tombang iki sapa? Aku jawab to apa to iki? Gak mungkin yen aku jawab sampean iki keturunan saka welut. Yo ceto kare iku digawein ndi nang sirin aku iki keturunan saka welut. Akang, sampe aja sampe buka gendok iki nggih. Aku tak menyang pasar sik. Emang apa oleh aku buka? Wes ta ora usah bantah. Wes aku tak menyang pasar sik. Assalamualaikum. Saran. Ya Allah, jadi Titis iki masak sego saka sak ler pari. Apa waras bojoku iki? Akang! Dalem deh, ana apa to bengak-bengok? Sampe buka gendok iki kan? Ora Bojo. sampean iki aneh, apa iso dadi sego yang sampean masak iku sak ler pari? Sampeyan iku ora ngerti apa-apa. Aku iki duweni kesaktian iso ngrubah sak ler pari dadi beras. Tapi sampeyan wis ngerti kesaktianku. Jadi saiki yo aku ora iso maneh nggawe kesaktian iki. Mulai saiki sampeyan kudu kerja luwih keras maneh. Soalnya aku masak sego nggawe beras. Titis. Angger apa sing dikarepe Titis. Lan akhire wong loro iku urip nalika karo ekonomi sing pas-pasan. Wong loro iku wis kawin lan urip bareng kira-kira wis 13 taun. Lan duweni anak kembar lanang wadon sing jenenge Samosir lan Samosir. Nanging anak iku dadi anak sing sering ngebantah perintahe Toba lan Titis. Sama Sri. Iya Bu, ana apa? Langsung banyu ing kali. Banyu nang Mas Kamentek. Kok gak bapak ae sih, Bu? Iya Bu, apa kok ora bapak wae? Bapakmu udah mulai teko sawah, wis ngancepen langsung. Nggih nggih, Bu.
Ini kowe nak, Ini gara-gara bapak. Iya, iki gara-gara bapak. iki ora salah bapakmu, iki salah ibumu, sawangan ibumu, penggaweane meneng nang omah, masak, lek ana sing dimasak, bapakmu kerja terus-terusan, gawe biayai uripmu, ibumu wis ndadekake kowe pembantu. Apa iku bener? Iya nak, Ih, bapaknya bener-bener kaya. Ibu jahat. Apa sih kaya omongno? Dari Belasmi ibu dadet aku membantu. Ana apa to iki? Iku si Lasmi wis ngomong, yen aku wis ndadekake anakku dhewe dadi pembantu. Aku kepengin labrak lambene si Lasmi iku. Wes aja meneng wae. Iki wis gak iso dimenengi, si Lasmi iku wis bener-bener kaya lan wis ngasih anakku dhewe. Ya wis aku tak omeh si Lasmi. Lasmi. anak apa ta bengak-bengak nang omahe uang, ora biasa kan sampe sampean. Ngomong apa sampe nang anakku? Walah aku ngomong lek kowe ndadekake anakmu pembantu ing omahmu, ora terima ta? Ya jelas ora terima, sampe iki wis ngasih anakku, sampe anakku benci ibuke dhewe. He, kowe wong loro iki padha koyo arek cilik. Kowe aja wani-wani karo aku ngerti rahasiane yen iki keturunan saka mulut. Lan titis meneng wae. Lan wong loro iku langsung balik nang omah. Isuke dina, Samosir lan Samosri metu teko kamar. Wong loro iku sik ngamuk marang ibune. Gawe ngetokake emosine, wong loro iku dulinan banyu ing jero omah. Nanging ibune teko lan kepleset. Loh, kok jelenan banyu ing jero? Oh. Aduh. Iki Apa to? Kowe iki bener-bener anak sing dablek. Dasar anak keturunan iwak welut. Hah, maksudnya Ibu? Apa bener kene iki keturunan saka iwak welut? Bu, aja meneng ae, Bu jawaban. Apa to iki? Pak, kok bener yen aku lan sama siri keturunan welut? Lah kok kowe mbongkar janjimu dhewe? Aku gak sengaja, Kang. Kowe wis mbongkar rahasiamu dhewe. Cepet kowe mere ing lembah sing dhuwur. Daerah iki jahe kelep, cepet kowe lah mere cepet anakku bojoku. Ora aku kudu ambek awakmu terus. Terus gak kamu sampe cepet mere. Nanging Samosir lan Samosri pencar dhewe-dhewe. Samosir abot kang ibune lan Samosri abot kang bapake. Titis lan Toba musnah tanpa bekas lan jejak. Samosir lan Samosri sing ngerti ibune lan bapake wis kelelep. Wong loro iku langsung mencolot saka ndukur lembah. Samosir nututi ibune kang kelelep ing panggonan lor lan Samosri nututi bapake kang kelelep ing sisih kidul. Banyune meluap dhuwur banget lan amba dadine bentuk loro telaga. Telaga kuwi akhirnya dikenal kanthi jeneng Telaga Kembar.